Apa-apa niku supaya dingerteni kabisane kepinterane menika anut wanci, anut lelabuhan. Mboten kok terus pamer kula iso niki, kula iso kaya ngeten, kula iso kaya ngono. Nek urung dibuktekke sapa wonge sing ajeng percaya. Kakang Semar. Kula Ndara. Pripun? Le sampeyan nglakoni tapa PP enten alun-alun negari Maespati. Wiwit saka Jati Sarana sampeyan. Nggenipun kepengin suwita ngersanipun sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasra. Kula weruh saka kadohan sampeyan pun ditimbali kali Patih Maespati. Kula ajeng nyuwun dawuh. Pripun dipun tampi napa mboten den Kakang Semar? Nalika semana aku tinimbalan dening Srinata ing Maespati, Prabu Sri Harjuna Sasra bau nggih. Terus aku wis ngaturake apa kang dadi wigatine lan niatku nggone bakal suwita. Lan aku ngaturake marang kabisanku nggone olah kridaning ngayuda. Ngaturake marang kabisanku nggone wis sangu marang kasekten. Nanging Kanjeng Sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasra bautu muli paring kewajiban karo aku. Yen aku bisa nglakoni bakal tinampa minangka nayaka ing Maespati, nanging yen to gagal wigar aku bakal ditugel guluku ning negara Maespati. Kakang Semar, kula rampun matur to Ndara. Suwita Nalindra menika mboten gampang. Wedaling atur sampeyan menika kudu nganggo ukara sing ditata, aja nganti nyocok penggalihe panjenengane. Sampeyan ngaturake bab kabisan olah kridaning ayuda ya kasekten sampeyan. Teng ngarepe ratu kok sampeyan pamer kasekten niku pripun? Mula ya ora aneh tumuli sinuwun Prabu Sri Harjuna paring kewajiban karo sampeyan. Niku merga sampeyan wis pamer kabisan ngersaning siun Prabu Sri Harjuna. Aja kesusu. Mula sabab atur sampeyan sing kados mengaten menika kala wau menika mangke manah pandhakwanipun sinuwun Prabu Sri Harjuna. Panjenengan sinengguh wong sing seneng pamer, seneng kesusu selak dingerteni kabisan sampeyan. Apa-apa niku supaya dingerteni kabisane kepinterane menika anut wanci, anut lelabuhan. Mboten kok terus pamer kula iso niki, kula iso kaya ngeten, kula iso kaya ngono. Nek urung dibuktekke sapa wonge sing ajeng percaya. Iya, Kakang Semar nggih. Terus pripun? Aku ki nyingkirake wadya sewu negara ingkang ngepung negara ing Magadha. Nanging welinging Sri Harjuna Sasra bau sangata ing Maespati. Bebasane ngluruh tanpa bolo, menang tanpa ngasorake. Bambang Sumantri kadhawan ngundurake wadya bolo sewu negara, nanging siji wae aja nganti ana ingkang dadi Banten. Kakang Semar, wiwit saka kedaton nganti tekan kene, ndak olak-alik rasaku apa ana ing atase wong perang tanpa nganakake bebanten. Monggo utamaning wong perang mono petungane mung siji, mati loro mukti. Sing mati ya bakal tekaning pati, sing mukti bakale menang jroning peperangan. Apa ya kelakon aku nyingkirake wadya bolo sewu negara mongko tanpa memateni siji wae. Iku ingkang dak petung abot Kakang Semar. Niku ketoke ming seklimah ngendikaning sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasra bau ning nek tumrap sampeyan sing ajiwa satriya niku angel digayuh, ngluruk tanpa bola, menang tanpa ngasorake. Niku tembung ketoke ming sepele ning nek dilakoni pancen angel. Ngono. Padha karo jajan ora mbayar ya, Tru.
nembung tanpa ngucapke menune. Oh. Mangan tanpa sendok. Mm-hmm. Rampung tanpa bayar kuwi ya angel. Kuwi jenenge utang. Ah iya. Bener kok. Nek ya tembuke Sinun Prabu Si Arjuna Sabra kuwi ya jero banget, jero. Mula Ndara Sumantri mula bingung penggalihe. Aku kudu kepiye, Kakang? Yen tok ateman aku ora bisa mundurake Nalindra Sewu Negara baliku marang Maespati. Mesthi nandhang sastra wirang gedhi-gedhine aku bakal ditugel gulune dening Prabu Sri Harjuna Sasrabahu. Mula Kakang ndak rewangi utawa ndak suwun rewang marawan Bambang Sumantri ngiguke perkara iki, Kyai Semar. Semari koden prayetno semuri resiko balik ditiyoni kondoyoni om kucap kate tona kesemanten bingung bingung penggaling sang Bambang Sumantri nalika semanten tampi dawuhipun sang Prabu Sri Harjuna Sasra ginen ngundurake Nalindra Sewu Negara ing ngepung negaring Magadha parandering mangke jroning bingung kedadak ingkang nyop saking dirgantara nenggi kadang tarunane Bambang Sumantri nenggi Bambang Sukasarana ya Bambang Sukasarana nalika semanten ingkang dipun tilar dening Bambang Sumantri wonten pertapan Jati Sarana sumusul ingkang raka tumyo saking dirgantara kagiat kadrakasan Bambang Sumantri mulat ingkang rayi Bambang Sukasarana samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winaya ing asepi sumimpen teleng ing kalbu ngong pambukaning marana tarlen saking liyep layaping aluyum ong Kakang Semar adiku lanang nusul Kakang Ndara Sukasarana. Wah, pancen bocah ora iso ditelapke. Wo, Ndara Sukasarana nusul terus. Heeh. Tuyule nusul terus. Gong, iki arep kaya ngene iki adine Ndara Sumantri, mireng Ndara Sumantri dipanah ndasmu. Unek iki adine kok tuyul. Piye bagus e kaya ngene kok tuyul. Petro ngece aku kowe. Lho to ya malah dikira ngece ora. Kadangku Yayi. Adikku di adikku wong bagus suka srana padha rajo sak praptamu Yayi. Pangestune Kakang Ati seslamet tak aku ya Kang. Aku ngaturake sembahku kekatur. Yo tak tompo cah bagus. Kena ngapa kowe nusul karo aku? Kowe kok ngono to, Kang? Kok kowe nalika semana aku mbok teturu, mbok elus-elus bathukku nganti aku turu.
Bareng aku nglilir aku tangi Kakang Adi saono Kakang Adi ninggal aku. Aku takon bopo suwandakeni jare Kakang Adi bubudal ning Mayaspati arep suwita Prabu Srindang Mulya Sri. Sri Arjuna Sasrabahu, Sri Arjuna Sasrabahu. Mula aku terus nusul mrene Kakang Adi kowe ora tresno karo aku. Monggo aku tresno karo kowe lo Kakang Adi lakon dadadati kowe ora sayang karo aku. Sukasrana, aku tresno karo kowe di. Ya mung aja nganti ngribeti lakune kadangmu. Mula kowe itu muli tak tinggal. Aku njaluk ngapura ya Sukasrana. Ora dadi ngapa kang aku ki ora arep mbebeta kowe le suwita. Nek-nek kowe isin duwe adi aku. Aku engko tak orang etok kang aku rapopo ning aku ora ado-ado karo kowe kang aku ra iso nek kon ado karo Kakang Adi. Iya. Iya Yayi. Aku ora bakal ninggal kelawan si Adi. Temenenanan ya Kang. Iya. Ora pusi aku to Kang. Ora cah bagus. Wong rupane kaya ngene kok tresnan to Kakang ne luar biasa ya, Tru. Ha iya. Nusul mrene kok. Ha iya. Kakang ne bagus kok adine kaya totok uwak kaya ngono. Sukasrana ya Kiswan. Ha iya. Kakang ne Kakang Mantri iki bagus e ora jamak kok. Adine letek kaya ngono. Ya men ning ampuh. Ya ampuh pil karo Ndara Sukasrana. Kowe kok katon sedih to Kang, ora kaya biasane akeh ngendikane. Kok kowe apa ora ditampa lek dadi nayaka Mamaespati Kang? Ora perkara kuwi Sukasrana. Lalalala piye? Aku nampa dawing Prabu Sri Harjuna Sasrabahu. Heeh. Kusik Sukasrana ngenteni mburi kelir leren le omong-omongan sik. Keseron banter banget. Lala iki do mepet kelir kok, Kang. Gek do omong-omongan perkara gawean, dadi aku malah kisruh pikiranku. Ya Sukasrana, piye piye ngendikane Prabu Sri Arjuna? Aku kon ngundurke ratu sewu negara kang ngepung negara Magadha. Lagene meng kaya ngono. Kok kowe kok bingung wong Kakang Adi iki sesekti mandraguna. Kakang Adi iki digdaya. Kok perkara ngundur kira-kira ratu sewu negara we bingung. Ana tembunge kang gawe bingung pikirku. Tetembunge piye? Sumantri kowe ngundurke mungsuh bebasan ngluruk tanpa bolo, menang tanpa ngasorake. Mungko ora entuk gawe pepati ratu siji wae sewu negara kang tekaning pati. Kepiye nggonku bakal tumandang Sukasrana? Mula sok niki ngejak adine ya Kang. Iya. Lah aku ki tok jake ora tau arep ngridu uripmu kok Kang. Iya. Arep kaya ngene iki aku sithik akeh iso tetulung Kakang Ati. Iya Sukasrana. Wewe saiki kowe mangkat to. Mangkat nendi? Magadha no. Aku ketemu Ratu Sewu Negara. Lelala iya. Mengko piye nggone ngasorake Ratu Sewu Negara supaya aja nganti ana korban. Lala dimu aku Sukasrana kon ngapa? Memengko tak ewangi kok kowe ra cah kuwatir.
mengko no yayi. Heeh. Mengko kowe sing maju, mengko sing nibani kekuatan supaya ratu kalah kabeh adimu Sukasrana, Kang. Adikku di, adikku. Jebul iki nemune gedhe dayane tumrapun Kakang gone kepengin suwita marang ratu. Nanging imane aku ora bisa nganti si Adi suwita marang Praja Maespati mergo raganing si Adi ingkang sarwa kuciwa. Aku ora apa-apa, Kang. Aku kira apa-apa. Kowe dadi nayaka, aku mung dadi wong lumrah. Ngene iki aku ora masalah kok, Kang. Sing penting kakangku iso dadi nayaka Maespati. Aku nyawang sampean mukti wae aku wis seneng kok, Kang. Memelas ya, Gong. Ora ana lho buta apike kaya ngene. Kakange pengin dadi nayaka Maespati, dheweke ora iso dadi nayaka Maespati ming cukup nyawang rasane wis seneng, ning ming siji syaraté aja nganti ditinggal. Aku aja tak tinggal ya. Ora. Pokoknya aku karo kowe, Tru. Pokoknya kowe rekoso aku mukti. Aku sanggup jenenge ora sebaya mukti sebaya mati kok. Wong sak kawinake dhewe ya ngono aku tak mangket ning magodo. Aku ngawat-awati kowe saka Ndirgantara ya, Kang. Engko nek ana apa-apa mbatino aku teko wis aku teko Kang ngewangi kowe. Iya Sukasrana adiku cah bagus. Garang maju mrene. Waduh cilaka iki, Tru. Wonten dawuh, Dara. Engko kowe sing ngajani kakang ati ninggal aku ada. Kowe sing ngajani soale aku ngerti sipate wong matane kira iki. Halo Semar Indo masalah. Lunga sithik. Mboten nggih, sumpah mboten. Meripat wira kompak kok. Apa meneh hatimu kon kompak karo cangkemmu. Kuwi nganti ngajari kakang ati ninggal aku titen ana wak cokot. Waduh. Mboten. Sapa sing ngajani? Sing bisik-bisik wau Petro. Ngono kowe minggat Petro kon maju. Petro. Timbali Satpol PP. Garenge ya isa-isane nibake perkara ning aku to ya. Petro kok kowe sing ngajani kakang ati. Mboten, malah kula wau ngelingke kakang ati. Kakang ati ndasmu jeblok kowe. Sing entuk nyeluk kakang ati ki ming aku, kowe aja melu kakang ati anu Ndara Sumantri. Kula wau den mesakake nyeng rayi. Terus Ndara Sumantri, Petro, aku kudu tega karo adikku yen ora ngono ora bakal ditampa dadi nayaka Maespati. Yakin sumpah. Kowe wani sumpah? Wani. Nek nganti ngapusi kowe kere selawase urip. Ora sah sumpahe wis kere. Kok dadak kere selawase urip ora. Nan la sing aja-aja iso apa sing boten seneng kali sampean niku niku. Boten seneng kali sampean. Ngkon majurene. Gong, timbali Ndara. Kon ngapae? Entuk sangu. Gareng entuk sangu, aku entuk sangu kari kowe. Piye, Mas? Mbok cangkeme basa. Apa aku karo kowe? Kok kon basa? Apa aku dengkulmu melacat. Arep apik kowe kon nyepatani bisu selawase urip. Sing apik nek omong. Sampeyan iku ketok elek nek omong nyotol.
nyemelangi ora. Kelingan ora arep njaluk pitik aku wingi kae. Aja niku tak senengi, engko sore mati gong, mati tenan. Wah, wow, wong bentuke kaya pring petung ngene kok. Kowe sing ngajani kakang ati kon ninggal aku. Ora. Iya kene aku ora ngajani. Angkeme ngece aku. Kejem tenan iki. Bab Ponokawan nang anggere mengko ngajani kakang ati titi tenono. Kokonangan aku tak sepatani kabeh ora iso tetembangan. Aduh. Wah ora iso ra payu iki nang. Endi tenono wis kono nusula gareng karo Petro. Aku sing tak curigai kekowe sing tersangkane. Tunggu pembalasanku. Kira ngece kowe ya. Gumana? Ndara Suwandag niki kagungan putra kowe kok aneh-aneh sing siji Bagus ora jaman sing siji kaya ngene. Aneh kowe ya wis pesthi kok. Ora rasah ngrasani aku ndandang kono kowe minggat kono aku tak nusul kakang ati nggih. Ku anggere akon kakang ati ninggal aku ditenono. Kakang ati kakang kuku sing detak tresnani aku ning Dirgandara ya kang nek ana apa-apa mbatino jenenge adimu. Sesuka sarana aku mesti teko kang mesti teko. Noning pasewakan Oh,
Kan samar pamoring sukma sinutmaya sang murbeng rat tong tong ning sahanane sihing tasih mawah buka sawagung sa mring delan yen kanang mamuju ngori jengnayake ngret jagat Dewa Bathur ya jagat Pangestu Ngur. Gawe kaget. Durung nganti panjenengan ingsun medhar pangandikan, lah kok ana sawijining nom-noman ingkang sowan ning negoring Magodo. Bocah nom padha kanthi raja Saprapataniro ana ngarsane ingsun. Lan kowe kuwi sapa? Dene tanpa tinimbalan wani munggah ning datul ya negoring Magodo. Nunamin pasang Kalimantabi tinebine ngilo duni dumawaing tawang tuwang sinuhun menawi paduka ndangu kalian kula kula menika wingking saking pertapan Jati Sarana ingkang sudi mestani dateng kula pun Bambang Sumantri wontene sowan kula menika dados pengawakaning nalindring Maespati Prabu Sri Harjuna Sasrabahu lho dadi pengawakaning nalindring Maespati Sinuwun Prabu Arjuna Sasrabahu kasinggihan mekaten. Mugi dados neng kawuningan sinuwun.
nalika semanten Prabu Si Arjuna paring dawuh kaliyan ngabdipun Bambang Sumantri bilih nampi nawala saking paduka Gusti kula sinuwun Prabu Citrasena ing Magodo bilih negari Magodo ki nepung wakul binaya mangap nalindra sewu negari ingkang badhe ngayunaken ingkang inggih menika pepunden kula ing Magodo pun Dewi Citrawati tumuli sinuwun Prabu Sri Arjuna utusan kanan ngabdipun Bambang Sumantri kula ingkang dados pengawakaning nalindra ing Maespati kewajiban anundung dhateng nalindra sewu negari miwah sak mangke ana tepi sayembara paduka Gusti kula sanata sinten ingkang saged nyingkiraken nalindra sewu negari badhe pikantuk triman inggih menika putri saking negari Magodo Gusti Ayu Citrawati menapa ing sampun dipun dawaken Prabu Sri Arjuna menika kala wau tumunten kula istokaken dinten sak mangke kula sampun pepanggihan kan paduka sinuwun Prabu Citrasena kula ingkang badhe nyingkiraken nalindra sewu negari ingkang ngepung negari Magodo namung kemawon langkung prayogi menawi kula nyuwun diparilah paduka sinuwun Prabu Citrasena ing Magodo Gusti kula sinuwun Prabu Citrasena Kagatri sang kapirang rinangkul kinempit kempit ngong dosang reknaning bawono ya si tukang walang ati ngong jagat Dewa Bathara Sumantri wonten timbalan ing ngadhau selagi akeh para nalindra-nalindra ingkang padha mleboni sayembara wae ora keduga mingkirake ratu sewu negara para satra ingkang kondang sekti kalintang jayaning perang kabeh gagar wigar tanantuk karya ewadene si Rasa Malana ngatonake kesaguhanmu minangka wakiling Prabu Sri Arjuna Sasra Sumantri patembaya ing Magodo ora pilih-pilih sapa ingkang nyingkirake Ratu Sewonegoro keduga mboyong lan mbakyuku Kakang Mbok Ayu Citrawati ingkang mangkono ndak ilani sira metu ning sak jabaning rangkah negara ing Magodo sarta purun ana papan pernaing para nalindra Sewonegoro ingkang padha mesanggrah ingkang kapandhikan Prabu Darma Wisesa yen to nganti sira isa ngundurake Ratu Sewonegoro boyongen Mbak Ayuku Kakang Mbok Ayu Citrawati prasta dhawuh paduka sinun Prabu Citrasena kula nanono kula madhal pasilan ngestu padha dhateng dawuhipun nalindra ing Magodo surtiting ati-ati duga-duga digawa Bambang Sumantri Pate wonten timbalan sinuwun kuwi lha dalan. Lha kok dadi ana nom-noman ingkang asale saka gunung Jati Sarana. Minangka wakiling anak Prabu Sri Arjuna Sastra ingkang tumuli bakal ngleboni sayembara. Lha. Mara coba tontonan kaya ngapa kridaning Bambang Sumantri menestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan sinuwun Prabu Citrasena.
sumangka kanggro sesumbar lindu bumi kunjing kumaludo kuntur ketup lumembak menyukang kumambang dosang Wisnu Bathara jagat Dewa Bathara Yayi Dharma Yaksa ana dawuh mopo kakang Dharma Wisesa Yayi Dharma Kumbara ana dawuh mopo kakang Yayi Dharma Sucitra wonten timbalaning ngadawuh kakang Reng sajaiki ratu sewu negara jenenge nganggo Dharma kabeh ana sing jenenge Dharma Wisata ora ya ora ana Dharma Wisata ning ngisor kretek ora ana ngisor kretek ora apa iki pawongan nom-noman sing gawe geger pesanggraning ratu sewu negara saka pangiraku pancen bener iki kakang ingkang sumbar manguwuh-uwuh nganti aku lawan kakang Dharma Wisesa metu saka jroning pakuwon walah dalah sugih kendel bondowani wani manjing ana ing pesanggraning pura nalindra nalindra sewu negara kowe sapa takon karo aku utusaning nalindring maespati aku Bambang Sumantri Bambang Sumantri iya dasar para nyata luruh bagus wah wong bagus-bagus yang mana ditutke kirek telu loh darani kirek neng meneng wewak kletaknya dihasilin ya menungso ya kirek lo iso omong lelele terwelu hai ratu lo neng men rarusan ini menungso padake kirek lo iso omong sama jenemu takon karo aku abdining doro Bambang Sumantri nolo gareng Nolo Gareng Bambang Gareng Bambang Gareng iya no abdine nganggo Bambang sing dhuwur sapa Bambang Petro Bambang Petro iya dasar para nyata abdine Ndara Sumantri sing mulih sapa Joko Bagong kok beda dhewe to Gong aku ora tau seneng padha bedani lho Bambang emoh kabeh nganggo Pak Bambang Pak Bambang Pak Bambang tuku gedang emoh ya sak arepmu Bagong Bagong Prabu Dharma Wisesa niatku pancen wis gembleng nggonku bakal nyingkirake ratu sewu negara Jongangsi gawe geger kahanan negoring Magodo mula Kang Sangka kuwi mumpung durung tekaning pati salah sawijining ratu sewu negara padha mundur aja ngayonake marang Gusti Ayu Dewi Citrawati bakal binoyong Bambang Sumantri ana negara ing Maespati. Wah, dalah sugih kendel bondowani. Sumuk nyawamu kowe wani nantang karo Nalindra sewu negara. Seminggira kakang sepira kekuataning Bambang Sumantri mesti dadi isen-isen ing wadukku. Hak tadah kala mangsa ora sakakan gunem tanpa gunayo kowe apa ku sing bakal tekaning pati. Kula terus minggah Koko Prabu bari kula ajar Bambang Sumantri kemewat gunemipun. Melayu barat
Saking ukae kok Den. Nek kekuatane terus sing menang sampean. Wong nyatane ratu sing sepisan wau mangantem sgon sirah plothak. Kula krungu saking ngriki. Iya Petro. Candak sirah jebleske lemah. Tus. Semaput dadi royongan. Iki kekuatane terus sing menang sampean. Ning perkara ukae. Amerika sewu negara pirang-pirang kalah siji maju loro, kalah loro maju telu. Petro, nun, mbok nek ngerti bendarane ngene iki diwangi. Ora mengkakean cangkem. Anu ku nyeritake, wah aku ora butuh cerita. Sing dadi nyatane. Ora gelem nyambut gawe. Nanti Reng, lho aku ki abdi setiae. Tonton kekuatanku. Nek manti mati lho Reng, mati wae wis. Nolo garing hati-hati nggih, ampun kuwatir. Nek ming mungsuh ratu e. Oye. Wes pokoke gertak dulu. Wah, edan kowe ya edan. Iki apa iso perang? Lho, aja ngena karo aku. Tanganku kemlawe ngene iki tiba ning sirahmu ora sikar dadi loro. Aja duna. Wah, kowe wangi-wangi bendaramu mati. Ora iso modar kowe. Hop, jebleske. Iya. Candak jegroke lemah. Yes. Wedian edan apa? Oh, wo, wo, et. Et sit. Ya. Sit. Sit, sit, ya. Ya. Oh, et. Iki apa iki angel dicekel iki? Ora iso. Mantan copet ya, ayo. Iya, et. Ya, hop hop atias. Iyo. Melayu. Ada. Ambegane entek. Ayo, maju legane ngatu. Oh, at. Ya. Ot et ho. Ah, wis candak set jegloke cek mati dening aku kowe. Eh ampuh to ndasku. Tak kira watu e, watu cengelmu kowe. Kuwi mlenthung ki. Ana wong nonton disaut dikeprukke. Nyatane ratune semaput to. Mampun mampun ora. Genti kowe, Gong. Aduh ngadi aku. Aduh ngadi. Aja mlayu. Aduh. Oh iya.
Wela, andang lemu. Iki adine. Wah, tak kira nek andang lemu. Adine nolo gareng ya yo. Modar. Ngene iki cah ampuh ora mengendahe ndok. Kakangmu mau sing cilik mau endahe ndok. Aku sing ora endok, wong gedhe awak. Modar. Yo. Hoi. Edian gagang mempeng tani terus le, wah aku seneng delok kowe ah mojak wae ayo wae lho ndobel ya men tenang gong tenang gong tenang tenang piye wis rada mumet e mati ah oh oh eh oh eh oh eh ah ah Truk. Piye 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 gong piye. Mati kowe. Ono kawane arek wangi bendale mati mbok si aik. Iya. Ut ut iya. Iya. Wah syat. Iya. Ut wae. Ya. Wah. Gong. Gong. Gong kok rambegan. Gong. Mau nek ora kuat awake iki rasa gelut ole. Kowe kenapa, Gong? Kok rambegan? Tak juga kesega ya, Gong. Heeh. Oh. Ngelih kok. Perang karo madang iki mumet terus. Heeh. Ning karo tangi, karo tangi. Kowe jan Gulenen tenan oke tenan. Pindah le. Ngapa e? Butane gede banget. Tak lawane. Aja, Gong. Aja, aja kalah tenan nek karo kae. Ora masalah. Aku ora wedi kok. Terus aja tok awakmu ngitu. Tak lawane. Ora usah, ora usah. Kowe kalah ora wedi dijake cah jire ora. Wah jikur gede banget. Ya gelak lembang. Lho kok nyelip, Bung Risang Sumantri. Nalika semanten mulat sakataing para Ralendra sewu negari. Ingkang samya ngepung Sang Sumantri sigra mundhut jempare ngarsa den dawahaken mering sanggaring para Ralendra sewu negari krana sampun saged boten saged meper mubal babaling karepson mulat Sang Sukasarana kakang ati aja kakang aja ora bisa omong to Kang. Ora ngeluruk tanpa bala memenang tanpa ngasorake iki aja nganggo pusaka nek kowe ngetokke jejem-jem. Nganggur kelaru wak buantem ngrikil. Jemparing engko kowe bakal mateni karo Rara Ratu Sewu Negara. Adiku diadiku Sukasrana. Pun gagang bingung kudu kepiye yayi kok kowe ra wis tak kandhani to nek kowe bingung kowe mbatino aku lala kowe kok ora mbatin aku kok kowe are nglimpekke aku meneh ya Kang ora yayi ya mung pun gagang lali are ngopo yayi kowe rasa bingung kok kowe ngadeko nang kekene wae mengko sing nibake daya kemandhen aku Raratu Sewu Negara kae do tak gawene lumpuh mergo saka adimu kuwi tenan cah bagus iya Kang masa aku menipu mergo srawung ro kowe kae kowe basa ndurene yo tak kandhani soalnya ha iya
menipu ki apa? Masa aku ngapusi karo kowe ora gang aku gak ngapusi. Iya, terus kepiye? Aku tak ndelik nang mburimu. Kok kowe rasa wedi ngene ana ratu teko sing nibani kekuatan aku, Kang. Adikku, di adikku suka sono. Waduh, mati aku iki dayane apa? Waduh, lagu dadi otot bebayuku kaya ilang. Ngobah ke sikil wae ora iso iki kaya kena apa, Kang. Waduh, mati aku. Mati aku lagu dadi sikilku lumpuh kaya ngene iki piye mati tenan aku. Waduh, Sumantri, Sumantri aja pasang warat. Aku kok dadi kaya ngene iki piye Sumantri? Wela, kok ngampuh tenan kok. Ah, semo iso dating klumbruk. Heeh. Mun bojone dhewe digawe ngono wae, Putra. Amen ngopo? Men ra rewel. Ora tau rewel kok bojone kok digawe ngono dengkulmu mlocot ora. Ayo, kowe teluk apa ora? Kowe ora ngaku kalah karo Bambang Sumantri aja takon dosa ora tak gawe. Sedhi longgonmu nandang lumpuh. Nanging selawase urip wis ora ana gunane lehmu dadi Nalendra. Waduh, waduh, Bambang Sumantri aja. Aja aku nyuwun pangapura. Aku ngaku kalah. Yo, aku ngaku kalah. Yo, aku yo ngaku kalah Bambang Sumantri. Apa buktine lamun Prabu Darma Wisesa sak wadya balane ngaku kalah. Sepisan kula mboten badhe wantun kaliyan Raden Sumantri. Angga kalih kula ngaturaken tandha yektos menawi kula kawon. Inggih. Inggih Raden, kula iki nandhang teluk kaliyan panjenengan. Kula ngaturaken putri Domas cacah 800. Mugi sak mangke kula trimboyo. Lan dados kukupanipun Raden Sumantri nggih Bambang Sumantri. Iso tak cekeli kang dadi gunemamu Prabu Darma Wisesa. Mboten sabab saking menapa? Nyataripun kula sampun nyak. Matur bilih kula sampun tobat nandhaipun Raden Sumantri. Yen pancen kowe wis nendang tobat, sak pirangan wadya balamu Ratu Sewu Negara kon lunga saka negara Maguda bali marang papane dewi-dewi. Dene pandiganing Ratu Sewu Negara Prabu Darma Wisesa ndak kanthi sowan marang ngersaning Prabu Citrasena matura yen pancen kowe wis kalah karo Bambang Sumantri. Kanthi mengkono ana seksine Prabu Citrasena ngerti lamun Ratu Sewu Negara wis bisa dikalahake dening Bambang Sumantri. Nggih, nggih, kula nderek, kula nderek. Prabu Darma Wisesa ingkang dak kanthi munggah ngersaning Sang Prabu Citrasena munjo atur lamun kowe wis kalah karo Bambang Sumantri. Iye ngestaken dawuh. Malah samangke kula ugi badhe nglarapaken pandeganing putri Domas cacah 800. Inggih menika pun kadang kula yayi Dewi Darmawati samangke badhe ngirit putri Domas. Sedaya badhe suwita dan manut dhateng pangrehipun Sang Sumantri. Iya, Prabu Darma Wisesa. Ayo ndak kanthi munggah ning
Datul yana goreng magodo Suan Sang Prabu Citrasena monggo monggo Raden kula dherekaken monggo Sampeyan kok guyang-guyu dhewe. Lalah aku seneng, Ndra. Aku seneng pakaryane kakangku Kakang Ati wis bisa paripurna. Nek mboten saking sampeyan mboten bisa paripurna. Untuk kok duwe adi kaya sampeyan. Lalah iya, aku kis sayang karo Kakang Ati, Ndra. Nggih. Kula yo nekseni. Pun jenengan sakniki ndelik riyen. Kang Roko men sowan sinuwun Magodo, mengkene iso ngukup putri Domas Kalimboyong Dewi Citrawati, sampeyan aja ngetok-ngetok mengundhak Kang Roko kagol atine. Lha iya aku tak ndelik ya, Tru. Nggih. Sampeyan butuh duit mboten? Piye? Sampeyan duit-duit mboten? Kula nyilih sik. Mengkene pun Kang Roko pun sukses, kula tembungke kula balekke. Koko aku kis ra percaya karo cangkemmu. Mudar. Sapa-sapa kok disili, sapa-sapa kok disili, Tru. Kene rung rampung keduk kana, kana rung rampung keduk kene. Arep urip model piye kowe carane? Cangkemmu kok ora. Ya pun ndelik rika. Ya aku titip Kakang Ati ya, Tru. Nggih, kula wata-watane pun nomor kuwi. Ya, Petro. Kacaryan putra lamun kawekasan yen kowe sanggene moyo ngong sanggene moyo Wisnu Pratinto ngong Bambang Sumantri wonten timbalan ing dawuh sinuhun. Ature patih ingkang kunjuk kelawan alindring magodo lamun sira Bambang Sumantri bisa ngasorake wadyabala Sewu Negara. Menika ingkang dados bukti Prabu Darma Wisesa ingkang sampun kula beto mangarsa mangersanipun Prabu Citrasena. Nggih, sinuhun. Sepinten kalawatanipun ingkang abdi pun Darma Wisesa kula nyuwun pangapunten. Kula sampun ngakeni bilih kula menika kawon kalian Bambang Sumantri. Mila sak mangke kula badhe ngaturaken inggih menika tandha anggen kula sampun kawon kalian Bambang Sumantri tumunten Raden Sumantri kula caosi inggih menika bebingah wujudipun putri Domas cacah 800
ing kapandikan rayi kula pun Darmawati. Ila dalah jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngur. Iya, sinuwun. Ora dadi ngopo. Lan Gandeng Sira wis kalah kelawan Bambang Sumantri ndak jaluk inggal ninggalake negara Magadha. Supaya negara Magadha katon ayem tentrem ora padha kuwatir sangganing para kawula negara Magadha. Iye, ngestaken dawuh. Namung semanteno. Kula ugi badhe anagih dhateng menapa ing sampun paduka ngendikaken. Menawi kula saged ngunduraken alindra sewu negari saking negari Magadha. Kula kedah amboyong dhateng ingkang mbakyu inggih menika pun Gusti kula Gusti Ayu. Inggih menika Citrawati sinuwun kados pun dimenggah pangandika paduka ingkang sampun kapireng dening jagat menika diweji. Nalindra Mekmartotama manggat kurda. Manggat kurda kota kaping. Kakang Mbok Ayu. Ono dawuh mopo Yayi? Yayi Citrasena. Jumbuh kan menapa sampun kula aturaken dinten sak mangke sampun mboten saged selak malih. Bile Kakang Mbok Ayu badhe kaboyong sowan dhateng negaring Maespati kinersakaken alindring Maespati Prabu Sri Harjuna Sasra. Ora bakal gawe tetel kan alindraning adiku Prabu Citrasena. Apa ing wis didhawuhake dening Nyai Prabu Mbak Yu mumung mung sak derma ndederek Nyai Prabu. Alah dalah menawi ngaten. Samangge paduka Kakang Mbok Ayu Citrawati kula aturi nderek tindhaipun Bambang Sumantri. Kaboyong dhateng negari Maespati. Yen to pancen mengkono aku ya mung saguh. Ya mung muga-muga sak pungkurku saka negara ing Magadha Yayi Prabu enggal entuk tetimbangan ya Yayi Prabu. Mangke menawi Raden Sumantri menika sampun boten ginakaken putri Dumas ingkang cacah 800. Samangke kula badhe palakrama anut dawuhipun Kakang Mbok Ayu Citrawati. Banget ndadekake bombong atiku. Ingkang mengkono aku nyuwun pamit Yayi Prabu. Ih, sembah kula ngendhalaken jengkar paduka. Sumantri, wonten dawuh Gusti Ayu. Ayo derekno aku. Prapta ana ing negara Maespati Sumantri. Sewawi, Gusti Ayu kula derekaken sinuwun kula nyuwun pamit ya. Sing ati-ati aja kaya becaci le Bambang Sumantri. Yo yuto mong ambar arum
ngambar arum sangko sumo gembrang gembrang yen nganti ko Sumantri kula wonten paring adaw kepiye munggo ngene bakal lumaku saka ing Magodo tekaning Maespati Gusti Ayu kula sampun kaparingan triman wujud rata saking ingkang rayi Prabu Citrasena mila dinten sak mangke monggo kepareng mampan wonten ing pakedonganing rata kula ingkang badhe ngusiri lampahing rata prapting negaring Maespati Sumantri apa ora luwih prayoga lamun sira kelawan aku mampan ning pagedonganing kreta tumuli mengko dawuh kelawan kusir saka negara ing Magodo dosa menapa ing badhe kula sandhang jer paduka badhe kinersakaken dening Sang Prabu Sri Arjuna Sasra kula wantun tunggal sak rata kan paduka Gusti Ayu tanpa dimangke kula badhe pikantuk dedusan saking Prabu Sri Arjuna monggo paduka latri manjing pagedhonganing rata kula ingkang mapan wonten ing pakusiran ingkang abdipun sumantri ing badhe ngusiri tindak paduka Gusti Ayu Citrawati surem soro tetan padang kasoran pacaring purnameng gegono dasari mongso katigo ing Gusti Ayu kenging menapa maduka anjawil dateng kula tumuli kereta kula kendelaken wonten telenging mono sumantri kula wonten paring adaw gumana mosek petunganku lawan Sira Bambang Sumantri gumun setahun jenggleng serendeng ing atase sira iku mengamnak brahmana saka ing jati sarana nanging bisa lan keduga mundurake ratu sewu negara nguka putri domas cacah 800 mula bener yen to sinuwun Prabu Sri Arjuna Sasra bau tumuli utusan kelawan sira mbok menawa panjenengane wis ngerti marang sepira ta jero cethek ing kadigdayanmu pekasan utusan lawan Bambang Sumantri malah saka petunganku durung karuan yen to Prabu Sri Arjuna Sasra bau keduga ngundurake ratu sewu negara ingkang nyata Debya Surasekti Bambang Sumantri gunmu wis ngukup kamenangan satemah mboyong marang Citrawati lan Putri Domas 800 cacai apa ora ana krenteking atimu samengko nedya nyoba marang kaprawiraning Sang Prabu Sri Arjuna Sasra bau sabab wong kang jajal marang katrimaning urip kuwi diwajibke dening panguwasaning dat kang murweng dat apa ora jeneng saya Kuncara apa ora jeneng saya Anjayeng Bawana lamun Bambang Sumantri keduga lan bisa ngasorake kasektening Nalindra ing Maespati Prabu Sri Arjuna Sasra bau Bambang Sumantri
bingung penggaling Sang Bambang Sumantri nalika semanten midhanget pangandikanipun Sang Dewi Citrawati parandining mangke puguh jiwa kasatrianipun Sang Bambang Sumantri sigra kumangkono wijiling pangandika Sang Sumantri konjuk dalan Dewi Sang Citrawati Gusti Ayu namung sak derajat kula kemawon kula wantun badhe ngembali dhateng pangwaosipun Nalindra Prabu Sri Harjuna Sasrabahu ngibaratipun kadidene cecak nguntal cagak cebol gayo wulan wuta ngetung lintang tangih kelakone cepak murung kula mboten rumaos sak timbang sak babak kaliyan kridanipun Sang Prabu Sri Harjuna Sasrabahu wis ndak kandhakake ngarep yen to menungso diwenangake nodi marang katrimaning urip dene ora samu puguh ora kepengin nindakake apa sing tak kandhakake ya ora dadi ngapa jeriki mau mung iku pertikelku sarta apa ingkang dadi kegembolaning rasaku ndak aturake marang sira Bambang Sumantri ewadene Bambang Sumantri ora kersa nampa kelawan kang dadi aturku ya wis ora dadi ngapa ya mung muga-muga iki mau kabeh dadi petunganmu Bambang Sumantri monggo latri manjing pagedhoaning rata badhi kula gelak lampahipun kreta prapting negari Maespati Gusti Ayu panuti ayo tama ngambar arung kelap katon lir kincang ing risang mawe kandung sabaran katuluwukir moyak mayek saking dias baliwur Bambang Sumantri Gusti Patih Surata kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya tak tumpuk gawe gedhining atiku ora liwat pangestu nikmate Surata tampan ono kula pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan Sumantri wonten timbalan Gusti Patih nampa dawuh pangandikaning Sang Prabu Sri Harjuna Sasrabahu kinanya titekake kelawan laku jantramu nggone nundung Ratu Sewon Goro sarta Hambayong Dewi Citrawati piye Sumantri entuk gawe apa ora pangestu paduka sedaya Nalindra Sewon Negari sampun kundur wonten papanipun piyambak-piyambak ing ngabdipun Bambang Sumantri ingkang saged ngunduraken Nalindra Sewu Praja malah sak mangke kula triniti priksa piyambak wonten ing pagedhonganing rata wahananing rata lenggah Sang Dewi Citrawati ingkang badhe kula pisungsungaken dhateng Gusti kula Sang Prabu Sri Harjuna Sasrabahu Gusti Pati wilah dalan Sumantri, Sumantri. Nyoto prawireng ayudo. Ora mung kandhep ana ing gunem nanging dadi pakarti kabeh iki dadi aturmu marang kersaning Prabu Sri Arjuna Sasrabahu. Morayuta kanthi enggang larapno Dewi Citrawati kunjung kersaning Sang Nata ing Maespati. Nyuwun mangapunten Gusti Pati. Menapa dipun keparengaken kula badhe munjuk atur ya piye? Saderengipun kula mlebet tapel wates negaring Maespati mugi keparenga sak mangke
kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng lan Gusti Patih Surata. Kowe bakal njaluk tulung apa Sumantri? Nawala menika kula aturaken kula aturi ngunjukaken resanipun sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasrabahu. Malah kowe atur nawala kalon sinuwun Prabu Maespati. Mugia Gusti Patih kepareng ngaturaken nawala menika kunjuk kelawan Sri Prabu Harjuna Sasrabahu. Isine nawala apa? Mangke meraih paduka sampun. Ngabiyantara kersanipun Prabu ing Maespati paduka badhe prisa piyambak. Walah dalah. Yo, yo Sumantri. Bakal tak larapake nawala mangsane sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasrabahu kula sumanggaken dhateng paduka Gusti Palih kaya ngapa wujuding nawala. Kuning lekas lukita linuting kidung kadung katereng hamomong memangun manah rahayu ing Patih Surata wonten timbalan sinuwun sira ingsun utus sang awat-awati lakuning Sumantri sarta amethuk balining Bambang Sumantri teka sawanana ing Daturya Negara ing Maespati ngaturake nawala Surata iki nawala piye nalika semanten kula sampun pinanggilan abdipun Bambang Sumantri lan aturipun Bambang Sumantri piyambakipun sagah lan kasembadanan undung Nalindra Sewu Negari tuwin Bambang Sumantri saged ambuyung Dewi Citrawati namung kemawon boten badhe sowan ngabiyantara paduka menawi kula boten purun ngaturaken nawala ingkang kunjuk ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun yen mengkono iki nawala saka Sumantri kasinggihan mekaten monggo kula aturi nyurasa lebeting nawala lan kula nyuwun dawuh saking paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasrabahu iya Patih Surata mara ndak waose nawala saka Bambang Sumantri gunjang kancing langit kalap-kalapaton lir kincanging ngrisang mawe gandrung ing kocap kacai tonaliko semanten wasi nurasa isining nawala dening Prabu Sri Harjuna Sasrabahu tanono lian kejawi amung layang penantang saking Bambang Sumantri parandening mangke sang Prabu Sri Harjuna Sasrabahu amung mesem ing wardaya nata ing Maespati Patih Surata wonten timbalan sinuwun. Apa ingkang mapan wonten ing madyaning tulis? Wis ingsun surasa lan ingsun ngerti apa kang dadi karepe Bambang Sumantri. Hayo wong nganti ngasorake derajating Ratu Maespati Surata wonten timbalan. Busana kaprabuning sun ingsun paringake kelawan Bambang Sumantri lan dawuhana kinen ngagem Bambang Sumantri nggone bakal mapakake marang Nalindraing Maespati Patih Surata.
Gusti Patih Surata. Ya, Sumantri. Aku ora ngerti apa kang dadi kekarepaning Sinuwun Prabu Sri Arjuna Sasra Bau sawise nyurasa nawala ingkang mbok aturake marang panjenengane. Malah aku didhawuhi supaya ngaturake busana kanalindran. Bambang Sumantri wonten dawuh. Pangandikaning Sinuwun Prabu ing Maespati busana iki wajib sira agem. Supaya aja nganti ngasorake derajate nalindring Maespati Sang Prabu Sri Harjuna Sasra Bau nuk-nuk ngestaken dawuh Gusti Patih. Netraning angga rapa sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pene panca ing sinuwun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Sumantri ora pantes sira nganggo busana kanalindran teko nyembah sesidokan kelawan ratu ing Maespati. Ayo ngadeka jejegan prabido kalawan Prabu Sri Harjuna Sasra Bau. Ingsun wis nyurasa kabeh isining tulis kang mapan ning nawala. Bambang Sumantri, apa kang dadi kekarepanmu bakal tak ladeni Bambang Sumantri. Sedaya ingkang kula tindakaken saderengipun kula ngaturaken sepinten kalepatan kula diagung pangaksama paduka Sumantri aja wigih ringa-ringa marapa kang dadi kekarepaning Bambang Sumantri bakal diladeni dening Nalindra ing Maespati Prabu Sri Harjuna samangke badhe kula aturaken menapa ing sampun pikantuk dening Bambang Sumantri nesa paduka Gusti kula ingkang sinuwun menawi paduka kedugi saged angasoraken kridanipun Bambang Sumantri. Sumantri, matno sastra jendramu wateken aji jaya kawijayan. Aja nganti tumangsuh nggon matek aji jaya kawijayan. Ayo neng kene ditemtokke sarta bakal ora kuciwa nggonmu jajal marang kapriwrening nalindring Maespati Prabu Sri Harjuna Sasra Bau. Sumantri, thank you.
Bambang Sumantri kandhe yudhane dening Sang Prabu Sri Harjuna Sasrabahu. Nalika semanten enget lamun ki nantenan pusaka dening Sang Suwandagni. Wujud senjata cakra kumitir punang senjata cakra den lepasaken wani dening Sang Bambang Sumantri. Angener Sang Prabu Sri Harjuna Sasrabahu. Kendel datanmu bah datanmu sik sumurup lampahing Kyai Senjata Cakra pamunaing satru sekti pusaka ampuh kagilo-gilo tanggaping gatri Sang Arjuna Sasrabahu sidra mantek aji mantram tiwikrama ical wujuding nata ing maespati ana buta sak gunung telung gunung pitung gunung ngebai jagat. Wis dadi Brahola Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabahu nalika semanten mulat lampahing senjata cakra eling-eling titising Sang Hyang Bathara Wisnu senjata cakra ing nalika semanten arsa tumama ngganing Sang Sri Arjuna Sasrabahu mulat wis wujud Brahola ora sak papak sak kridaning Sang Sri Arjuna Sasrabahu parandering mangke senjata cakra manjing kancing gluming Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabahu. Ayo Sumantri. Aku wis dadi kaya ngene. Kowe arep apa, Bambang Sumantri? Ayo ketokno kasudebianmu, aku ora bakal wegah, Sumantri. Sinuwun latur ing paring kawelasan dhateng Bambang Sumantri. Patanipun Bambang Sumantri ingkang abdi pun Citrawati ingkang nyuwunaken pangapunten. Sepinten kalepatanipun kula ingkang nyuwunaken pangapunten sinuwun. Mesakaken dhateng ingkang abdi pun Bambang Sumantri nyatanipun sampun sembodo minangka dutanipun Alindra ing Maespati. Menapa paduka badhe wentala dhateng abdipun Bambang Sumantri gumaregel penggaling Sang Nata Prabu Sri Harjuna. Sanggan sing langit kelap-lapaton lirgin sanging risang mawe gandrung Yayi Dewi Citrawati kula namung saged
pasrah jiwa raga dhateng paduka sinuwun. Iya. Apa ingkang dadi aturing Siadi wis pun Kakang Tompo Sumantri kula wonten paring dawuh sinuwun. Apa to sababe dene nganti mengkono gregete ngosik ing atimu kepengin nyoba marang kekuataning Prabu Sri Harjuna. Sinuwun boten babar pisan kula wantun angias dhateng paduka. Nang mugian dadosna ing kawuningan. Niat kula ingkang kados mekaten menika kala wau sinurung hanjagi dhateng kanalindran paduka. Sampun ngantos dipun raosi dening para kawula. Sampun ngantos dipun raosi dening para nayaka ing atasipun Alindra badhe mengku garwa. Teka mboten bidal piyambak amupa sayembara namung utusan dhateng lari parden kados kula. Samangke sampun sami priksa bilih jatosipun sinuwun Prabu ing Maespati menika tuhun Alindra ingkang jagat tanpa tindanging bab kadidayan. Sedaya niat kula namung badhe anjagi dhateng kanalindran tuwin. Derajat pangkat paduka Gusti kula sanata ing Maespati Prabu Sri Harjuna Sasrabahu. Aduh Sumantri. Ya to yen pancen kabingeng dadi aturira. Pancen marentul saka legetaning ati ingkang jero. Sayekti apa ingkang sira tindakake ora gawe banger bacin asmaning Nalindra ing Maespati. Nanging malah saya gawe kuncaraning Nalindra ing Maespati, mula sira bakal ingsun nugroho. Bakal ingsun paringi ganjaran Sumantri Seksenono. Sira bakal lingsun dadiake warangka ing Maespati patih jero ya kuwi Bambang Sumantri dene patih Jaba Diasta dening patih Surata Bambang Sumantri. Wiwit dina iki sira Sumantri ndak paringi pusaka asma patih Suwanda ngestahaken dawuh paduka Gusti kula sanata. Sinuwun mugi dados ing kawuningan ingkang sakmangke kula sampun dados kukupanipun Alindra ing Maespati. Saha tanwandi kula badhe njajari lenggah paduka minangka prameswari namung emanipun jebul wonten satunggiling kelangenan kula ingkang sakmangke supe kula boyong wonten negari ing Maespati lan boten badhe saged kelampan menawi kula boyong piyambak. Sinuwun mugi paduka kersa ambedhol Taman Sriwedari saking magodha pernahipun saking Gunung Untara kapindhah wonten ing Maespati. Sinuwun patih Suwanda. Pripun? Kula niki namur kawula wis seneng. Sampeyan sakniki wis duwe derajat pangkat wong nomor loro teng negara Maespati. Kekasih Gusti Patih Suwanda. Kabungan nugra sing sampeyan tampa kok sampeyan kok kembeng-kembeng netrane. Kakang Semar ora leren-leren. Gustiku ingkang sinuwun ingkang nyoba marang Bambang Sumantri. Pripun? Ingkang sekawit aku didhawuhi mboyong Dewi Citrawati ngasorake wadyabala sewu negara. Mongko ora kena mateni siji wae Nalindra sewu praja. Bareng wis kelakon mboyong Dewi Citrawati. Kakang, aku kadhawuhan mindah Taman Sriwedari saka Gunung Untara. Prapteng
negara ing Maespati apa ya iso kelakon lan bisa sak bisa kasembadan ing ngatasé kon mindah taman ora ana godhong siji wae ingkang gogrok aja nganti ana yating werksa ingkang pedhot Kakang Semar aku kuwi dudu dewa aku ming menungsa lumrah Kakang Badranaya Kakang Adi yok nangis napa Kang? Kakang Adi nek nangis aku melu sedih lho Kang aja sanaja nangis Kakang Adi. Kakang Adi aja nangis kakakku melu sedih. Suka srana. Apa Kang? Mung kepengin dadi nayaka wae. Lah kok malah kaya ngene kahanan sing ndak lakoni. Lah kowe kena ngapa? Kowe kena ngapa, Kang? Sang Prabu Sri Harjuna Sasra bau dawuh karo aku. Lah ya dedawuh apa? Dawuh. Aku kono tepi kewajiban ingkang ora bisa ndak lakoni. Lah kok iso? Mergo aku didhawuhi mindah Taman Sriwedari saka Gunung Untara ing Magadha prapting negara Maespati aja nganti ana godhong siji wae ingkang gogrok sarta aja nganti ana yating werksa ing taman ingkang pedhot suka srana piye kakangmu iki lha kakangku ngapa Aku ra iso nglakoni Sukasrana. Wening aja nangis to, Kang. Kowe aja nangis, Kang. Aku nangis mergo nangisi kahanan uripku. Kahanane ora apa-apa kok. Sampeyan ampun gawe lega lho. Ampun ming nyem-nyemi penggali kang neraka. Nek kakang ora iso mindhat Taman Sri Wedari, nggo ngopo nggawa aku? Apa kowe iso? Sago durung iso dipestekke selak mbok menawa iso Taman Sriwedari kuwi gedhe suka sranaja kaya ngono selagine kakangmu bae ora iso kok kowe arep sago gegere lusi jalma tan kena kene raya kakang lenggah nang kene rasane endi-endi ya Kang iya Raja tekan ngendi-endi? Ora. Ya? Iya. Rasa alasan mancing barang ya. Iya ora. Taman Sriwedari tak pindahe, Kang. Apa kowe iso? Tontonen nek nganti ra iso, aku aja tok anggap adikmu, Kang. Sigra patrap semedi Sang Suka Sarana ya Kang Suka Srana nalika semanten arsa mitulungi ing neraka Bambang Sumantri riwusnya semedi Taman Sriwedari den ubengi kaping 3 sinambi sukunipun dipun gejlokaken wonten ing Bantala sinandak punang Taman Sriwedari
dinangkat dening Sang Sukasrana del dadi ocat kang samya tumingal. Adiku Sukasrana ora ngira yen to si adi darbi kabisan sing kaya ngono. Sukasrana, aku matur nuwun ya yayi. Bapaja pada aku neng ngusung taman iki awakku lulung krah kabeh ya Kang. Iya, ora maido cah bagus. Iya Kang. Wis kana kowe gegek matur Prabu Sir Sri Sri Arjuna Sasrabau nenek taman Dewedari wis tak pindah neng Maespati Kang. Iya. Ngono ya Kang. Aku matur nuwun Sukasrana. Ora apa-apa wong wajibe aku ki sing enom ngabekti karo sing tutuwa kok Kang. Iya. Aku tak matur Prabu Sri Harjuna Sasrabau Sukasrana. Kraos sayah Sang Sukasrana. Sak mengeripun Bambang Sumantri sigra sumendhi wonten ing wreksa ageng tilem kepati Sang Sukasrana. Sumantri berkapaestu paduka Gusti kula ingkang sinuwun kula trini dipriksa Taman Sriwedari sampun pindah wonten ing negaring Maespati. Yayi Citrawati wonten maring adhawuh mara titi priksana yen pancen ana godhong siji ingkang tiba sarta ana oyot ingkang pedhot. Matur marang panjenengan ingsun Sumantri bakal ingsun paringi pidana. Nggih ngestaken dawuh sinuwun. Sigra niti priksa Taman Sriwedari Sang Dewi Citrawati. Nalika semanten leledhang madaning taman sinambi amethi sekar-sekar ing kanggo ndarum barandiring mangke dadan prayitna. Nalika semanten Sang Dewi Citrawati dupi sumurup Sang Sukasrana gumlethak wonten ing oyoting wreksa ingkang ageng ngorok sesenggoran sinenggo menika bangsaning lembut jlo kepati mlajar kapiyanteng Sang Dewi Citrawati. Citrawati ya gene mlayu-mlayu pasuryanmu katon pucet. Ana apa Citrawati? Sinuwun mboten kanthi kanyono-nyono.
Nalika kula niti priksa telenging taman jebul pinanggih pun wonten satunggiling buta bajang. Ingeng pasuryanipun gegirisi ngregeti wonten telenging taman sinuwun kula mboten badhe purun mapan telenging taman. Menawi buta menika tasih mapan wonten telenging taman sinuwun. Mantri ingsun ora kepengin ana wujuding jalma ingkang ora saklumrahe mbuh wujud berkasaan mbuh wujud lembut apa meneh wujuding yaksa kudu sira sirnakake saka jroning taman kudu mbok pateni wewujudan ingkang giri godha kelawan bendaramu Gustimu Citrawati Sumantri ingsun paringi pusaka. Pusaka iki agemen Kinarya Srana mateni buta ingkang mapan ana ing telenging taman. Sumantri. Sang Sumantri wis rumaos. Bila ingkang mapan telenging taman, nengging ingkang rayi Sang Suka Sarana, ya Sang Suka Srana. Bila kamung kendelan kemawon, tinimbalan ingkang nalindra ing Maespati Prabu Sri Harjuna Sasrabahu. Ewaya ing pambudi, bingung, liwong, bingung, penggaling Sang Sumantri. Dadan kawya sing pangandikanipun Sang Bambang Sumantri, amung katingal delewaran ing mloh ingkang nelesi wonten pasuryanipun Patih Suwanda mangkono wijiling pangandika Sang Prabu Sri Arjuna Patih Suwanda Bambang Sumantri ing atase sira ingsun timbali tanpa kumecep Sumantri Suwanda Patih Sumantri sindika ngestaken dawuh sinuwun. Babar pisan kudu sing nglakone lakon ingkang persasat abote kaya wong nyangga bumi Sukasrana lha kok dadi kowe ora lunga saka taman malah kawanguran dening Gusti Ayu Citrawati Sukasrana adiku Sukasrana. Ngorok sesenggoran Sang Suka Sarana nalika semanten datan wanuh lamun ingkang ngeroko wis nyaketi papanipun Sang Suka Sarana anggenipun nendra wonten lebeting taman Sri Wedari parandene mangke gathuk ing raos sing mboten sagedipun silaki Sang Suka Sarana kan Bambang Sumantri ingkang ngeroko wis praptong taman Sri Wedari gregah pungun-pungun Sang Sukasrana kagiat sumerep ingkang ngeroko tawang-tawang tangis. Bokang engko
Koko nangis meneh ki ngapa? Koko kowe entuk jawuh saka Sang Prabu Sri Harjuna Sasrabahu apa? Suka sono adikku. Aku pancen entuk dawuh saka sinuwun Prabu Sri Harjuna. Dawuh apa, Kang? Kakang Susumantri kon ngapa? Sukarno. Piye? Kowe turu ning Taman Sriwedari. Gusti Ayu Citrawati leledhang jroning taman. Pengen nitik kahanan ing taman nanging bareng weruh. Si Adi Gusti Ayu Citrawati jelek-jelek kami gilan. Banjur wadul karo Gustimu Sri Arjuna Sasrabahu dawuh karo aku. Dawuh apa? Ngomong ki ora karo nangis to, Kang? Dawuh aku. Aku diparingi pusaka curiga. Sumantri. Buta bajang sing eneng taman kudu mati Sukasrana. Alah. Dadi kakang tekan kene didhawuhi karo Prabu Sri Arjuna kon mateni aku ngono ta? Iya, Sukasrana. Lah nek ngono mbok iya. Mbok iya piye? Kang, aku urip ana ing alam donya kuwi wis tau diparingi ngerti karo bapak. Nenek wong urip ki ora langgeng, ora langgeng. Tegese bakal manjing ngalaming pepati manut kodrat lan dalane dhewe-dhewe. Mongko dalanku mati kudu kaya ngene ya tak tampa kok, Kang. Ora aku ora mangkel karo sampean. Aku ora seserik karo sampean. Nek pancen lakune ngono, mbok ya tok patene. Aku ora apa-apa, Kang. Wong bakale menungso sesuk ra ya do mati kabeh. Aku ora mentolo. Aku ora mentolo. Mbok menawa kewajibanku neng jagat wis rampung. Dadi aku upama mati kuwi uripku wis sah. Mula jenengku Sukasrana. Suka kuwi seneng, sarana kuwi lantaran. Aku dadi lantaran kabagyaning kakangku tuwa. Aku ora apa-apa, Kang, tenan. Aku ora serik karo kowe. Aku ora mangkel karo kowe. Wis usaha kuwi disudhuke wetengku gendang gek ora apa-apa, Kang. Ora bakal iso nglakoni iki pusaka ingkang kaparingake Prabu Sri Arjuna marang aku Sukasrana. Lah iya, apik ngono kok. Wis ndang disudhutke wetengku aku ora apa-apa, Kang, tenan. Aku ora mangkel karo kowe, aku ora nesu karo kowe. Malah
aku matur nuwun dene patiku diuntapke karo wong sing wis tak gawe seneng karo wong sing tak gawe bunga atine ya kuwi kakang ati. Aku ora iso nglakoni Sukasana. Kowe adikku. Kowe adikku. Ah, andel ora, Kang. Lelala kae Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabahu malah wis tekan kene. Engko kowe didukani lho, Kang. Sukasana. Sukasana adikku, Sukasana, kowe ngapusi aku, kowe ngapusi aku, meng butuh nelapke kakangmu, Sukasana adikku. Kakang ati, kabeh mau tak lakoni mergo aku tresno karo kowe, Kang. Kowe aja sengit karo aku. Iso saka gedene katresnanku karo sedulurku tuwa. Nganti tak ikhlaske patiku kanggo kabungan lan kesenenganing natimu, Kang. Ning pomo dipomo ya Kang, aku mau munggah swarga nek ora bareng karo kowe, Kang. Sumantri, apa wis bisa mati buta bajang ke ngegiru kelawan Gusti Muayu? Oh, sinuwun Prabu. Sedaya menapa ing sampun paduka dawuhaken. Nyatanipun sampun kula tindaken kanthi ikhlasing manah kula. Kenapa katon kembeng-kembeng netramu? Sira matur kelawan panjenengan ingsun, sinuwun. Kamukten ingkang kula raosaken derajat pangkat ingkang sampun sinandhang dening ingkang abdipun Sumantri. Soanggen kula ngraosaken mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbau Dendha jebul sangganipun boten entheng. Kula kedah negakaken dhateng kadhang kula pun Sukasana. Sapa Sukasana buta bajang ingkang mapan wonten telenging Taman Sriwedari menika kadang kula taruna sinuwun. Sumantri, satemene sakabeh uripmu ning alam padang sayekti kabeh bakal nampa coba. Kaya ingkang sira lakoni pacoban ingkang tumanduk kelawan sira Sumantri sayekti abote kaya dene wong nyangga bumi. Nanging kabeh ingkang wis sira lakoni sayekti dadi katondo nggonira njunjung derajating Nalindra ing Maespati lan ngatonake nggone dharma bektining Sumantri ingkang jagat iki tanpa timbang. Pati suwundo ingin wis kelakon ora perlu digetuni. Ayo ndak kanthi manjing negara ing Maespati sira ndak sengkake ngalugur sun biyawarake mring sagung para kawula. Yen to sira wis entuk pangkat ya kuwi pangkat patih jero ana ing negara Maespati kekasih Rekyana Patih Suwanda Sumantri.